nyingku tade dulu ketak tade wiwitane nyingkar nyingku monggo Mas ngelaturi jumeneng Mas monggo lingsam yen kemutan lelampahan kang kahuri tresna tulus nadyane duren pepeling Pak nggih. Pepeling nggih. Monggo. Ya, Nduk, menika pepeling Bapak 3 jengkar saking Palenggahan tumuju wonten ing pepanggungan. Sumangga. Monggo, Mas. Monggo. Bapak, monggo minggah panggung. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo bersama 89 Production padha nindakake enggal-enggal keparenga tindak dhateng pepanggungan. Puja dumateng aran para ingkang badhe ngregengaken swasana, monggo enggal-enggal minggah dhateng pepanggungan. Asuka tuhur lan asar priyayi tiga mulih Mas monggo magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat senange priyantun tiga mulih Pak monggo minggah panggung monggo Bapak Mas, minggah panggung Mas. Ketawisipun namung setunggal Mas, monggo. Padha nindakake
pelana isa jangkeping Prayogane ditambah sunnah-sunnahe aja sembrono iku perintah agama ngeli ana ning donya mengasatya sabar tawakal tasrah sing kuwasa yen kepikir besok suwarga yuk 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 rasane yen dilangati Burine mangga gandeng liya aja nganti nyawang aku nyeto weruh nyepeti mripatku luwung liya kowe ibang dadi lilip saklawase biyen matut ati racun racun dodo aku dadi ketut wong tresno yen dilarani yen ora kuat aku pilih mati. Sembah nuwun Rama, mbok bilih badhe nembang piyambak Rama. Badhe nembang Nggih. piyambak nggih. Matur suwun Pak Cipto Gareng.